ingkang nomor kalih dipun kawuningani bilih disun mriki menika Dusun Karangrejo, Kecamatan Boyolali. Awit biasanipun nek diaturaken Karangrejo menika langsung kalah pamor kalian leh. Mriki Dusun Karangrejo, Desa Karangrejo, RT 1 RW 7 lan Pak RT pun Pak Agus niku. Pak Agus ini penjara rawuh iki sampun dirawuhi dening perangkat desa RT. Ingkang nomor 3, pangapunten sesules saking Ibu Jati kula ngaturaken pangapunten bilih Pak Okto dereng saged makempal kaliyan jenengan awit Bapak taksih tugas dhateng Kalimantan Timur. Terus Pak Okto menika biasanipun seger ganteng ngoten ingkang RT niki ingkang saged nyaingi gantenge namung kula. Namung kula. Terus bersih pensiunan tentara tapi memang tubuhnya cepat masih kuat jogging. Tenang Mas, ngati-ngati jenengan kok mesti kuat baratan mlayu kali Bapak. Bapak kuat jogging. Saingane malih Pak. Jadi tentu kuat jogging sehingga sakit setelah pensiun sakit dados polisi kereta api. Nah itu larangannya nggak boleh merokok, nggak boleh ini. Niku memang terus lah ini purna saking ini sik ditambah sik ping jaga sawit. Sing marai minyak goreng larang dipautur. Soalnya di alpe metu dijogo. Ngoten iki. Menika sekedar ditepangan saking keluarga saking Bapak Okto dene Dik manten menika kalau ini nggih sakjane yo bejo men santen sing kuwi sampe anak Bupati Blambangan kita. Asmanipun Herlita mawon. Sing ngapalin jenengan to ya Mas, aku tak Herlita niki. Niki ayune mboten mergo maca, pancen ayu. Sak kuwi ayu dhewe ya. Sak RW niki ayu dhewe. Sadangku nggih, Mas. Herlita niki kuliah perawat wonten Universitas Diponegoro Semarang. Yes. Sampun kok pilih buje-buje ini kasih rawuh buje-buje Mbah Uti napa to? Sampe kalih wayahe dereng Sumerep nitani sekolah ing Tini sedaya rumiyin Undip. Nggih nate sekolah wonten Undip Semarang. Sekolah mau nakdur. Itu menika pitepangan saking keluarga Bapak Dene Rantaman Abicara sanesipun sabibaripun pembukaan mangke wonten kalih ingkang sing rawuh Pak. Mangke kasaliran dening Bapak Yasmin nggih. Mangke atur pangambil lamaran tanggal Pak Jono badhe kasaliran dening Pak Agus ingkang nomor sekawan mangke serah-serahan pintu kalpiko tukar cincin nggih. Kemarin wonten tukar akik saja. Wonten tukar akik enake tukar cincin ingkang nomor selajengipun mangke asmara utawi acaripun didamel santai ngeten nggih Pak nggih. Nggih. Ajane panggawa kula iki niku sale ajros wedhos niku Pak. Ajros wedhos. Ajane sing teko kok sakmono kae ngoten iki arek demo. Ana demo napa. Sampai bocah njaluk tulung kula yang bikin iki niku ora. Itu nak kula didamel santen ben kula sak keluarga iki mboten ajre wong bapake mboten enten. Nggih. Ngaten menggah Rantaman ngaji cara wonten ing dalu menika wonten ing pambuka monggo kita bika kanthi pausan kumpul kitab Al-Fatihah. Matur nuwun dadi acara sanesipun inggih menika sedianing rawuh ingkang badhe kaseni dening Bapak Yasmin kasumanggaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Segunging para alim, para ulama, para bapak kiai ingkang Allah ati patwa padhaipun, dumateng para pepundhen, para pini sebaji sepuh ingkang dhateng hormatan, so dumateng para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kula hormati, wabil khusus Sayyidul Bait panjenenganipun Bapak Sujadi Sohodu Sudati sakeluarga ingkang menghormati. Monggo kita sareng-sareng manjataken pujian puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Raden menapa wonten ing sasana dalem menika kula semenjana sami ingkang taksih pinaringan dinten barokah kenikmatan hidayah inayah saha karindanipun sehingga saged silaturahim mangkepal wonten ing menika majelis dalam rangka lamaran kanthi kauntenan wilujeng boten wonten aral setunggal menapa amin Allahumma amin. Salawat ma salam kita sah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qouli Allahumma sholli wa sallim wa barik ala alihi ing pangajap mugi-mugi kula semenjanan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing donya ngantos temugi wonten ing yaumul akhir amin Allahumma ya. Dumateng para bapak, para ibu, para lenggah tamundangan sedaya kang hormati, kawula minangkani sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Mukri saha Ibu Suratin saking Dusun Baron Desa Mboro Kecamatan Kedungwaru. Alhamdulillah pikantuk berkahipun Gusti Ingkang Maha Agung ampun kula melampah milih saking Desa Mboro Kedungwaru ngantos menuju dalem mriki kula sak rombongan pinanggih kayuhanan kawijengan boten manggih aras nggih menapa. Sarajipun kawula minangkani sesulih saking panjenenganipun Bapak Mukri saha Ibu lan para penderek sedaya ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng panjenenganipun Bapak Sujadi utawi Ibu Sudarti sakeluarga dening napa panjenenganipun ingkang sampun maringi pakurmatan papan pinaraan pasegahan ingkang sae-saenipun. Kula warga saking Bapak Mukri saking Mboro boten saged ngaturi piwales punapa-punapa sagedipun namung keriring doa jazakumullah ahsana sasafi daro ini. Mugi-mugi amal kasaenipun keluarga dalem mriki tansah dipun bares dening Allah ndadosaken amal ingkang hasanah minad dunya hadal akhirah amin Allahumma amin. Salajengipun hamba bilih soalipun warga Bapak Mukri saha Ibu lan para rombongan sedaya wonten hal-hal bab ingkang kirang meranani dumateng penggalih para lan sami khususipun warga dalem mriki mawantu-wantu nyuwun agunging samtur lan sami dumateng keluarga dalem mriki khususipun ugi para rawuh sedaya ngoten nggih. Salajengipun kawula minangkani amanah saking panjenenganipun Bapak Mukri saha Ibu lan Mas Anang Dwi Wicaksana nggih. Bilih tujuanipun suwan dhateng dalem keluarga mriki sepindah silaturahim kaping kalipun sumarepa kawijenganipun keluarga mriki sedaya intinipun panjenenganipun Bapak Mukri saha Ibu nglamar putra putrinipun Bapak Sujadi saha Ibu Sudarti ingkang pinaring asma Nimas Ayu Hernita Yuliandasari. Mbok pilih wonten dangane penggalih Nimas Ayu Hernita badhe kapundhut garwa
utawi cara Jawane dijak omah-omah ngoten nggih. Dijak rumah tangga, hidup bersama nggih, membentuk keluarga. Lan mugi-mugi panglamar saking Bapak Mukri Soho Mas Danang Dwi Wicaksono kersa nampi lamaran ingkang sampun dipun sepakati keluarga saking Boro Bapak Mukri ugi keluarga dalem mriki ngoten nggih. Nyuwun pangapunten para rawuh. Asline niki saking keluarga Bapak Mukri niki napa mantah kula niki secara simbolis saja niki siji jelas antarane Mas Nanang nggih kali Mbak Mas Nanang nggih, Mas Anang nggih. Mas Anang niki kula mutek apa. Mas Anang niki kali Mbak Ernita niki pun musyawarah asline nggih. Dadi ing dalem nika dipun seseni dumateng para rawuh, para ibu nggih keluarga saking Bapak Mukri saking Boro ugi keluarga dalem mriki dipun mufakati dipun lamar ngoten nggih. Dados intine muga-muga lamare saking Mas Anang niku dipun tampi dipun dongaaken mawon nggih. Nah, menawi panglamar sampun dipun tampi lan kita dongaaken nggih Mas Anang kaliyan Mas Ayu Ernita saged membentuk keluarga ingkang bahagia, ingkang sakinah mawaddah warahmah, bahagia dunia lan akhiratipun. Para rawuh ingkang kula hormati, mbok bilih makaten ingkang saged kula aturaken minangka Sule Sarira saking keluarga Mboro saking Bapak Mukri lan mangke mbok bilih sak paripurnaning acara lamaran wonten ing dalem nika kula sak rombongan keluarga saking Bapak Mukri kepareng nyuwun pamit lan nyuwun doa restu saking keluarga dalem mriki. Mugi-mugi lambat Allah saking dalem mriki tansah pinayungan berkahipun Gusti Kang Maha Agung manggih kalujengan ngantos mugi dalem suwang-suwang saomsipun sak pengkeripun keluarga Bapak Mukri saking Boro keluarga dalem mriki mugi tansah manggih kayuhanan kalujengan awit ing dinten hingga sak lami-lamipun. Makaten saking kula mbok bilangken kula matur awal hingga akhir kathah kekirang kekilapan tansah nyuwun pangapunten ingkang saking ngipun dumateng para rawuh sedaya. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kalau terakan tentang panjenipun Bapak MC monggo. Nuwun Pak Yasmin kepilih sampun perantarwaca menapa ingkang dados sejianipun rawuh sakmenika ngantos tanggap wacana utawi tanggap saking keluarga Ibu Dati ingkang badhe kasayani dening Bapak Agus. Monggo Agus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrali sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Katur dumateng para sesepuh saha sepuh ingkang tansah kawula taati. Katur dumateng bapak saha ibu-ibu ingkang tansah kawula hormati. Wabil khusus dumateng Bapak Mukri sekeluarga ingkang tansah kawula mulyakaken. Sumangga tasarep-sarep memanjatkan rawuh puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ulah panjenengan sedaya tansah libat rahmat taufik hidayah saged silaturahim wonten griya iki kula menawi sedaya kula apa saja saged sowan wonten ing kemajili kami kawula wilujeng boten ala setunggal. Salawat serta salam tansah kalimpahaken kunjung dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sahabatipun benjang boten ing yaumul kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Ing niki kawula ginantos sesulipun
adik kula Okto Sudadi. Larasipun kula menika masih adik berarti terus Pak Kue calon pengantin. Tepangaken nami kula Pak Agus kalau Pak Dini utawa Pak Kue kita. Ing mriki kula matur sembah sanget atas kerawanipun dene menapa sampun royo-royo rawuh wonten ing dusun Karangrejo, Desa Karangrejo, Kecamatan Boyolangu niki. Alhamdulillah kanthi kawontenan wilujeng boten wonten halangan setunggal menapa. Boten kesupen kula nggih maturaken sedaya kalepatan bilih wonten sedaya kalepatan pun adik kula Okto Sudadi udara kula dadi keluarga angin pun nampi rawuh punjina sedaya bab angin pun buku alur itu kirang-kirani model dari Bapak Ibu kula namung saged nyuwun pangapunten sahaken ageng. Buat ini acara ingkang baku kala wau sampun dipun aturaken saking keluarga Disamboro bakunipun ing dinten menika rawuh wonten Desa Karangrejo ingkang baku nglamar anak kula Ernita. Jadi saderenge kula nampi kula perlu kula taros rumiyin utawa kula kari anak kula Ernita dipun Ernita dipun tampi napa mboten pun matur napa dereng? Ampun. Sabunnya pun disesani Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih, sareng sabun kula penasihat Bapak soalé sing nglampahi dari senes kula lho, Pak. Mungkin lah boten kula tari kadung kula tampi, Mbah. Niki bulan kula disusah. Nggih, alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Ing wekdal detik menika panglamar saking keluarga Boro kula tampi kanthi lega redawane manah kula tampi kanthi matur nuwun mugi-mugi anak kula Ernita kaliyan anak kula Anang saged benjang saged mengarungi rumah tangga bahtera rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kula kinten cekak semanten anggen kula matur boten perlu kula panjang lebar. Mbok pilih wonten kelepatan Tuhan yang belum matur kula namung saged nyuwun pangapunten dumateng Bapak Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya memang seperti yang ada oleh Pak Yasmin itu tiba-tiba sudah sambung duluan gitu. Jadi yang sepuh-sepuh ini hanya menyaksikan saja. Terus kemudian besok dari Pak Yasmin jadi dipakai tasik dipun sambung balik berbile yang berkeluarga ini agak Allah. Nah sekarang karena lama sudah tiba apa yang sebabnya udah berubah lagi. Terus saat itu mobilnya kok malah henteng mulai enggak kalau ditompo ya enggak boleh. Angkat itu lagi ini bagus banget. Ditolak tapi barangnya carry. Alhamdulillah sudah diterima. Karena sanggan sudah diberikan, lalu berkata saja, maka acara apa lagi? KJJ, bukan juri. Pokoknya. Kalau belum pinter ini, kalau belum pinter tukang cincin itu nopo lawan bentuk nopo masih deh. Kalau udah pose fotonya kalau belum pinter, makanya ada sing ngatur ya. Enggak hanya tukang cincin, makanya ada foto-foto keluarga gitu ya. Nah itu sudah masih pinter ngatur itu deh. Bisa tukang cincin berdiri aja, berdiri. Jadi kameranya di tengah biar bagus gambarnya. Enggak apa-apa tukang foto di tengah. Berdiri, dapat berdiri.
Di tengah. Bu itu mendampingi Bu. Mana? Bu Saya mendampingi Bu. Ya. Gimana? Iya. Ibu bapak mendampingi nggih? Nanti. Nah, sing tukang jaga bapak nggih tulung mboten ngentos nggih. Bapak Sopi di foto Pak. Nggih, sekedar mau kesane tengah. Didampingi bapak ibu nomor mboten Pak? Ya make iki kesane riyen. Mbak. Calon mantan saya tipe ini banyak saya calon. Cil sini. Mana naungan? Iki sing lenggal-lenggal iki ganggu pemandangan apa mboten? Nggih. Belum ya, dia bukan tukar pinten, tukaran. Sama kepadan. Sembarang amat. Ini lepas, ketawanya lepas. Biasanya kan untuk waktu apa itu apa namanya waktu mandi kan dipajang di depan-depan itu ya. Dan di sini sadar ini mantenan, ini umpun mantenan itu mah itu tidak. Ketawanya lepas. Kandang tisu gitu, kersane mantannya gitu. Tisu mantannya Namun gitu, ini proses ini sudah ya, foto dengan bapak ibu dulu ya. Ini foto ya tangan ini. Monggo Pak. Tangan berdua ya. Mana nggak saya pisahan ya semua. Gobios mana? Gobios. Ditunjukkan jarinya. Dari tangan ini. Oke. Wah.
Kendanga. Udah ya, foto dengan Bapak Ibu. Monggo Pak Mukri, jelasan Ibu wonten. Monggo. Pak Mukri, jelasan Ibu. Pak Mukri, jelasan Ibu. Kena kliwake. Nggih. Pak Mukri, jelasan Ibu. Sabda menika mangke Pak Mukri, Ibu kalian Mas Andi kalian Bu Jarti. Majuin mangke Bu Jarti piyambak kalian Mas Andi kalian manten. Kalau ada yang kurang betul dari manten dibetulkan ya Mbak kamera. Yuk nyanyi ya. Merem. Maksudnya saya tak merem. Saya tak muasnya. 1, 2, 3. Ya, aku asal merem. Oh, saat ini cek lagi orang kayak kelas Bu saat ini. Orang-orang kan video kan? Video Mas Andi. Monggo Mas Andi, siap-siap ini Mas Andi. Ya, dampingi Ibu. Monggo, ini. Menikah karena masih permanten Ibu. Nah, tangannya di mana tangannya? Di depan. Tangan kita diatur oleh Mbak kamera, nggak apa-apa. Diatur. Biar tukang foto mau Pak Mukri mana itu. Mbak Nomi, mundur. Kiri. Salah semangat itu. Bu merem, Bu. Aku merem. Ngantuk berarti. 2. Nah, Bu Jarti kan yang sama Pak Mukri matur nuwun sakit pinara. Nggih. Nah, mereka agak maju dikit boleh Mbak Tinanya. Mepet nanti. Bunganya malah ketutup banget. Masalahnya nggak bisa kira-kira siapa yang foto-foto masalahnya? Masalah, mungkin siapa yang foto-foto lagi ada Mbak Putih, mungkin siapa dipanggil sini. Monggo. Monggo, Pak.
Pak Bor, Pak Yamin. Kamu mau Ya, Pak. Udah ulang kok ulang mana